Bu. Ya asmane pun sinten nggih? Mbah Sulima. Oh, Mbah Sulima. Nek bojo kula pangadiwiatno pun sinten polisi jaman taun 98. Ya suwane pinten panjenengan, Bu? 83. 83 nggih. Tapi taksih seger nggih kadosipun nggih. Teng pundi men ulus ajeng mboten nate sakit kok. Masya Allah. Ajeng golek niki presake mripat niku men mereka dadak teh kok antri, le mungkin melebune pundi anu. Oh, ngaten nggih. Nggih, suntik mboten nate. Dadi obate nggih namung niku bang sami sambi rata. Terus nek jamu Jawa tak aturno nggih. Nggih, nggih. Nggodhog anu apa niku temulawak, terus godhong curah, godhong sersat, godhong salam. Terus mangke kula bombe nek wetengi lara kuru-kuru ngoten nggih dong sambi rata niku mbon mari. Ngoten. Sanesipun sak liyanipun jamu Jawa? Nggih mboten nate pel barang niku wong nang tendodo sakit kok. Dadi mboten nate bersake teng pundi teng niki? Rumah sakit tulang. Ben wani dengkul mbon lara mboten kena nggih mlaku kula rasake sing niki pisan taun nempere nggih 2000an pinten. Lah sakniki kadosipun jamu Jawa mboten model niku, Bu. Nggih. Nggih. Nah, rada menawa tasen niku. Obat apotek pun. Kajengipun saged panjang umur pripun kados panjenengan niku? Oh, ndonga nggih. Nggih, ndonga. Kula warai dungane nggih. Nggih, pripun dungane pun. Kula buat enten. Oh, nggih. Allahumma di sultani ngadi badil manil qadim badil wajil karim wa wali kalimati tamati wa jangail mustajab. Amin. Nah, kasani walaku saya ini minang usil katil putu roti walau ini wal jini wa inja kadul lagi nakafaru walau yujikiku nabi absorihim lama samimu dikero wa yakulu nain nahu lama jenun wa manuwa illa dikero lil ngalamin wal mustajabalu kemana lekatim wa wari sulaimana daud dan alaihi salam wa tudul ngarsil majid tawiyul umuri wasoki kul abdi wa auladi wa habibu binnas wa tabanganil ngadawati kulama min bani adam alaihi salam mangkana kaya wa yakikol kaul malal kami wa bisa akol hako wa jahakol batina inna kana jahuko dan unajiru minal qur'an iman sifa'a wa rahmah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Amin. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Iku nek gadah rajat Mas. Nggih. Sing 100 dalu niku 3 jam kula. Masyaallah. Nggih. Sanesipun napa, Bu? Jamu terus donga napa malih supados saged sehat. Nggih, mboten dikendeli. Oh, ngaten. Nggih. Kuwi di salat tahajud, salat sunat tasbih lan bar mahrib niki mangke padha ngilbala. Ngindari molimo ngaten, Bu, nggih. Nggih, masyaallah. Nggih. Niku kula cilik kula mau diajari bapak kula niku. Nggih, nggih. Anu niku khotib masjid dadi pinter ngaji, nggih pinter azan. Niki panjenengan teng sambi piyambak napa kaliyan sinten? Nggih, piyambak. Piyambak. Anakipun sama bar sedaya. Oh, masyaallah. Kok boten wonten larik ingkang nemeni panjenengan nggih? Boten nek nggih mbak yo kula nyuwun wersane dosa. Masyaallah. Nggih, nggih, nggih. Asun anake tak dongo. Nggih, nggih. Wis sehat yo boten apa. Niku anak nggih kathah, wane 12 urip 8. Nggih. Sehat. Wis dadi napa niku ana ing Jogja niku IAIN niku ngantos pensiun. Wis dadi enten pengadilan apa niku. Enten anu Kalimantan niki nggih stres ngene iki. Lanang enten pengadilan. Nggih, kula tutup riyen nggih rekaman pin pundi nggih. Nek saged kula sharing kaliyan rencang-rencang. Nggih. Pripun dadosaken saged panjang umur, sehat. Sehat. Ngaten nggih. Ngene Mas niku kudune kathah. Duh, assalamualaikum, Bu. Nggih, nggih.